Tepuk tangan keluarga besar dari Ngawi Barat yang hadir. Yang pertama Bapak Sekda Kecamatan Mantingan, disusul Bapak Bupati Ngawi bersama rombongan, Bapak Notaris pimpinan Pondok Pesantren Kitabul Janah. Bapak Bupati bersama rombongan, Mas Yono ya Pak ya. Alhamdulillah.
MTSN 10, saking MTSN 8, saking Pimpinan, saking sini niko dereng dugi sangat dugi. Kita serantos kesarengan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, Bu. Ampun nggih, Pak. Iki didongane kaya ini, monggo ya. Salajengipun punika